selalu bersinergi. Iya iya dong. Kayak Bu Kartika karo Pak Sadari selalu bersinergi untuk membentuk, untuk membangun supaya budaya tradisi ini semakin lestari. Pak Edi juga. Pak Edi. Ayo mulai. Eh? Ayo mulai. Apa? Ayo mulai. Mulai. Iya. Iki lho contone wong wedok nek ceremet ngene iki. Ngene iki. Wis kudu tak kipatno ae. Lho, ojo so. Katel apa bojo-bojoku dhewe? Kepingin akon. Ya sing halus sing sayang. Wis gak halus-halusan. Ayo mulai, Mas. Rungokno. Aku nang kene iki ndolek seneng. Kon niku wong wedok penggawean nang omah ulek-ulek. Lah apa kok nang kene iku? Lho lah kan aku nyusul sampean kan bojoku. Lah mbak si bojo aku mulai gak melak terserah saya. Ya aja ngono ta Mas, sampean kan ya pesen kongon masakno. Heh? Nek masakno jangan bening, wis tak masakno lho. Mas. Masakmu iku ya apa sih? Wingenane kon tak kongkon masak cah kangkung, menemben kangkung diketoki del-del dimasak. Wong kan kangkung woto dawa mbok masak dadi situk. Aku mangan koyo ngur layangan ini kulian. Gancine kon wedhus e. Lah iya, gak cocok. Aku gak iso masak kok. Sing halus ngomong bojone ku so. Gak apa-apa bojo-bojoku dhek kenal apa kon? Ya aja kaya ngono. Bojo iku nek perlu iku harus menuruti apa kata orang laki-laki. Ngono membelani wong wedok. Gak mulai aku bengi iki. Lho mulya, Mas. Saiki. Kak, Aduh. gak mulai kon wis gak enak. So, gak enak bojomu so. Eh? Tak tempile so. Oh, tak kamplong kon. Gak enak ya ditambahi apa to apa ngono lho, Mas. Rumangsamu micin aku dikei tambah apa-apa iku. Ya mulya ngono lho, Mas. Aku kan ya kangen sampean pirang-pirang dino kan gak mulai. Wis gak usah kakek ngomong kon, gak boleh aku bengi iki. Lho. Wong wedok ngene kudu nurut ambek wong lanang. Ngono so. Heeh. Delok. Dan yo bojoku kaya ngono so. Lho, ya apa? Apa, Mas? Ini lho, ambung. Roh kon. Iya. Ngene wedok. Ambung. Ayo, ambung. So, aja kebangetan kon. Hah? Kon wis bojomu ayu ginu-ginu. Lho, aku wong lanang. Masih ngono aja nemen-nemen. Dani coba kaya aku so. Apa kon? Aku lala bendino dilatui bojoku so. Wah, kon dadi lanang kaya aku delok. Wis, aku gak mulih ngene iki. Mulya ta, Mas. Gak mulih. Sampeyan kok masuk Mas kok mentolo karo aku. Cerewet kon iki. Longgo. Ngene lho wong lanang iku ro akon. So. Dosa kon. Aduh rene. Melet. Lah. Kok yo nurut sing wedok. So, aja kebangetan kon so. Apa? Kon kekualat. Gak masalah, kadek. Ngene lho. So, aja nemen-nemen so. Apa? Nemen-nemen so. Sakarepku sih bojo-bojoku dhewe. Ngono kon mbelani wong wedok e. Lah manga, nambek wong liya tak belani nek bojoku dhewe. Aku kate lunga ambek Wanto. Kate nang ndi ya, Mas? Kate nang kafe karaoke. Sampeyan nang kafe. Iya. Sampeyan ndek dhuwit ta? Lah kok dapak lapa aku takon kono iki mau. Aku butuh dhuwit digawe nang kafe. Sampeyan butuh dhuwit ke nang kafe. Iya. Ro akon. Dikeki so. Wong lanang. Ku enake rek ro. Apa iki? Hah? Kon gak ndelok kafe saiki. Sakmene iki paling gak tuku kopi entek. So, neriman so. Kafe saiki sak lagu gawe karaoke. Sak lagu iku 200. Nek 200 iki oleh apa? Kurang. Mbak pegatene bojomu mbek aku ae lho. Kenapa lho kon? Sok nyoweng iki tambek wong wedok e. Kurang ta, Mas? Iki gawe karaoke tok cukup. Lah engko aku digawe njeluk purel ya apa? Ya tak TF ae wis. Hah? Tak TF ae. TF ah? Iya. Aku butuh 10 juta. Iya. Kena purel. Mas, Apa? sampeyan nek golek purul sing ayu ya. Krungu akon, krungu. Aja siji loro, Mas. Piro, Dik? Nek iso ya 5, 6, atau 10 gak apa-apa pokoke ayu. Krungu akon. Sik bojomu iki paling stres paling iso. Apa bojo-bojoku Wong lanang iso kok ngelek purel sampe 10 iki lho. Lah apa katene? Ya engko dolek purel. Engko aku nek perlu kamarmu kon ngali nang mburi. Kamarmu tak gawe engko ambek purel. Ngono ta? Iya. Kok tak resikane ya. Terus Mas? ono sing apik. Diganti spray gak? Heeh. Ganti spray ini. Diganti spray sing bening. Loh, spray sing bening iku sing piye to, Mas? Aku kok gak mudeng. Oh iya plastik lah yo. Gak sing kain sing halus. Kain Ya. sing halus. Iya. Kain mori ta? Hah? Kain mori. Iya bener. Kayak bungkus dapurmu ngono ah. Kok kain Lah, sing piye to, mori. Mas? Kain sing halus. Ya. Sing bahane teko Heeh. sutra. Kok aku nggawa wong loro nang kono. Gak apa-apa loro. Oh, wedok loro. Kok So. loro sih, Mas?
Lho lah piro? Ya sing akeh pisan ngono lho. Lho. Heh? Rungakon. Aku dikon gawe wedok wong akeh to. Anjene bojomu gendeng temen, so. Ya apa rek nglakoni kok ngono. Ya engko tak nggawa 6. Nggawa 6 ya. Mas. Nggawa 6. Karwane ngono tak masakno kok sampe nek kesel begitu ngladeni situke kesel aku kari nyiapno maem. Ya iya. Ngombene apa ngono ya. Aku nek entek loro pegel wis ditono. Aku mijeti. Iya engko digawe nutukno. Iku kan estafet. Oh ngono ya. Iya. Tapi sampe nang mulai ya. Ya mulai. Aku mulai ya, Mas. Mulai. Sik. Apa maneh, so? Sepatu durung diresiki. Resiki ana sepatu sik. Ngene lho wong lanang. Resiki. Wis, adek. Nang mulai. Sampeyan mulai lho, Mas. Iya, aja suwe-suwe. Sabar ya, Dik, ya. Mene gak kuat mbek bojomu mbek aku ngomong ya. Lah aku ditakon ambek iki ya, Mas. Lho, kan kok ngono sih takon iki to. Aku ndolek maneh 10 kas ngene sik lega. Aja disia-sia. Seneng wae. Wong wedok selagi Iya, iya. ono. Aku mulai ya, Cak. Yo, aku melok nelongso, so mano bojomu. Heh? Kok enak kon duwe bojo kaya ngono, so. To. Sing dadi carane to. Kon nek kepingin wong wedok nurut iku gampang. Wah, aku lho, so, kok duwe gitu karaoke gitu. Masa bojomu gak kaya bojoku? Aku so. Bojoku, so. Kon njaluk duwe ge karaoke enak. Aku ge tuku rokok kok diceladu, so. To. Ngene nyowok. So. Eh. Nyowokku kurang titik, so. Menengo. So. Iki saat pamit Bu Kartika iki lha apa nang kene? Ayune ngene bojoku lho, so. Bojomu? Ayune ngene. Lho lah kaya garangan angop ngono. Kon ngomong saiki ayu, kancamu ngomong garangan angop, Ojo, so. kon gak iso ngandani kancamu kon. Kandhanono kancamu. Wong lanang digepuk wong wedok aja sini-sini ngomong gak loro. Kaloro. Kurang ajar kena. Ayo. Kon ngomong gak loro. Gak loro. Tapor iki. Ayo kon. Gak loro. Kaloro kok. Gak loro. Kaloro. Gak loro kon. Gak loro. Kaloro. Gak loro kon. Loro temen, so. Lempet ben. Tampet. Aku kok wong lanang kaya rasa mang. Ketemu pirang perkori. Benamo. Kon gak tau mulih, ketemu mulih nang kene nang dalan gak cek kurang ajare peno. Aku nyewa purel ambek rasa. Apa? Nyewa purel. Kon nyewa purel. Gak. Wong ambek aku ae peno gak ngadeg. Gak. Ojo, so. Purel mang. Aku ambek iku. Kon nyewa apa? Nyewa purel. Iya. Kon mambengi tak lus-lus rong jame gak ngadeg malah wekku sing ngadeg. Kon kate nyewa purel, Jajan pada jan loro-loro itu. Arapa? Jajan pada mbering Madura tapor iki mate itu. Loh, orang Madura. Engko Madura. Loh, Madura di mana? Dimut. Loh, diput. Engko Madura senep. Loh, kok senep sih? Ah kakean angin aku nang Sumen- Surabaya. Sumenep. Ayo sumenep aku tadi senep. Kakean ngomong meneng kon. Mon hede pelak ngocak Madura. Pelek. Kurang ajar bener. Bojoku mbok apa iku jenenge? Mbok. Lho kon lapono yo nduk kudu Mbok bojoku mbok pro. Lho, bojomu minggat. Bojomu. Bojomu coba. Tuh. Bojomu nang Bu Kartika kaya yang mlayu. Lho. Kenapa nduk kono? Wah, mau lanang apa iku? Sopo sing dengus? Kon kok disontek mate ambek bulura kon kok. Lah kok iso?
teko kon. Ayo. Loh, ndolek. Sing wani to, lawane to. Iya, ya ngono. Lho jadi sawat. Bukti Artika tadi sawatno wong. Aja. Kok gak sepira wedok, wangane wedok palsu. Enak apane? Sing endi? Sing iku rasa apa sing kanan niku? Nah sing kiwa. Tapi sing tengah gak ono rasane kon. Rasane apa? Ini toh. Kon kok tambah dipateni bojomu lho ngono kon kok. Lho kok kolipah. Rene waduh hari ini kok kalah besok wedok. Kon iku lapo nang kono? Karine ta? Lho, Satpol PP tolong ada salah satu warga ini yang sing enggak bener niku lho. Lho. Sopo sing cemburu sampe dapuramu? Wah, beneran. Penyakit iku sampean gawa, Pak. Aku nang omah bendina nyemproti are. Gak bener. Kak. Aja kuwatir. Tae wangi, tenang ae. Lho kok wedok kok penekan kaya ngono rek. Aduh, lho. Pak, niki bedese sapa niki lho? Sapa ndone anan bedes? Mbok-mbokane. Bah, rutuk bongko yo Bapak jarno kesetrum ndak wis iku. Pengenane ana yang ngono kesetrum. Jarno, Pak. Awas. Aku deg-deg ae ya Dano. Kalau mboro ngelorot. Kok wong lanang aja kaya ngono. Sing kereng kaya aku mau lho. Aku nek kados seneng ambek bojoku kok Ayo. ngono. Cok kurang ajar kon. Aku tanggapan nduk ceret. Carat sayang. Wong carat bakulan ceret. Aku pegel. Pijet ono. Toh. Kan gendeng ngono apa Apa iso bojoku? Kon pijet apane toh? Ya iku tepan doki goblok. Kenapa mijetin dok puju? Wis to sayang, sampean mantu oh ya. Kasa. Aku mantu. Toh. Kok mbok celuk toh sayangi maksudnya jenenge sapa? Darmanto. KTP-mu Darmanto. Iya nang dinas. Penojok dan badan. Mon bengalek mereng medure dan badan. Rapa, Bu. Iki On mek duwe kanca iku aja mbok ulangi elek tak pateni mati peno. lho, sing ngulangi elek ku sapa? Sing enak omonganmu, Aku ngulangi apik lho, Ulangi apa apa? Dadi apa kon ngulangi? Dadi apa kok? Toh, Kemarin mbek bojoku. mungkane kon gak kerasan toh. Apa? Aku nek ambung pisan koyo ngambung bokonge truk. Wong intine iki lho aspal. Menem ben bojomu kok ngono nyukur jenggote ketel toh. Wis sayang mantu Wis. oh. Ojo kakean cangkem, kon ojo kakean cocot. Tanteni nang omah kon mek gak mulih saiki tak pateni ambek kancamu. Ayo ta. So kon ro dhewe sesa bojoku koyo ngono. Gak ngono nek kon ben rabi tak tangkepan kon biyen. Biyen di. Kok iso oleh gedang Solo bosok ngono iku lho. Piye maneh jenenge jodoh kok. Toh. Kon sing wane mbek wong lanang. Aku ambek wong wedok. Ambek wong wedok sing kendel. Iku mang lanang ta? Wedok. Ya wedok. Wedok sing kendel. Aku Biyen kaya konto. Aku ben dikalah-kalahan mbek wong wedok. kon kalah. Lho iya. Akhirnya aku duwe cara to. Carane piye so? Lho, dikerek didukno. Apa Lho, maksudnya? diatur gak kena didukunno. Didukun. Lho iya. Kon tau nang dukun. Lho, wong bojoku nganut ambekake perkara iki lho. Iki Lho, makane bojomu nurut. lho ya apa? Kiai kayu ireng teng-teng ya.
Ya ireng teng teng. Keno aku so bojoku cek nurut so. Gendeng ah. So aja ngono so. So, Iki kon gawe terus apa sementara tok? tak gawe salawase so. Heh? Tak gawe salawase. Maksudnya kok selang diluk ya? Iya. Selang diluk selangan gak apa-apa. Iki terus piye gunanane piye? Ono carane. Carane? Carane ngene. Gelang dek ngarep, Gelang gareng ngarep. ngomong. Ono mantrae. Montroe. Tung keripik ahai tulang bawang bojoku ngelirik langsung sendaplang. Mantrae. Piye mangsa? Tung keripik. Ah. Ahai. Tulang bawang. Ada jangan niku. Ojo ono guyu. Aku korek merinding aku pulian. Tung keripik. Ahai. Tulang bawang. Bojoku tak lirik langsung latang-latang. Matantang. Nah, ono tebusane ono. Ahai. Sing ngarep pungkasane ono. Pungkasane piye? Ku geruk. Oh. Ku geruk. Oh, klepek ngono. Empuk jeruk. Oh. Empuk jeru sih. Iku mang. Ngopo iku mang? Ku geruk kok. Ku geruk kok. Oh. Klepek. Iya. Wis ae. Kreno bathuke plek wis klepek-klepek. Temen aso. Iya. Ayo dijajal aso. Eling. Eling. Ayo. Dijajal nang bojomu. Ayo. Ayo. Aku tak gak kuat ngene iki aku. Sikat aja. Apa peno iku yuk. Yamene maca kaya sinden. Lho aku maca ngene iki lho bojoku jek gak tahu sayang ambek aku, gak tahu cinta karo aku. Peno iki ayu. Gak kurang apa, gak kurang sembarang kalir. Yo ayu, yo putih, yo seksi. Bojomu gak sayang. Bojoku gak sayang. Tuku ramuan Madura, Dek. Apa? Ramuan Madura. Kayak apa? Loh, supaya seret kaya wekku. Jarene bojoku, aduh Dek, cek nyamana, cek enake, weke peno seret. Bojoku langsung tak kaplok. Lah apa? Aduh seret goblok peno cak wong katut tak ambek dastere. Lah ngono kok aku mbok kongkon tuku ramuan Madura, aku iku pusing, aku iku sedih. Barang kalir kurang apa sih aku ambek rasa. Njaluk dhuwit tak kei, golek wedokan tak kongkon. Mangan ngene. Dimasakno ngene jare ngene aku serba salah lho. Mek perkara mangan dituruti ku wajar, dhuwit dikeki wajar, njaluk wedokan peno turuti. Ya Berarti tak kon iku turuti. goblok. Goblok petung turunan 8 tanjakan peno. Lho. Wong wedok kan kudu manut karo wong lanang. Tapi mek kepingin bojomu peno, kepingin purel apa mbok turuti congok. Lho lah aku sayang ambek bojoku. Maki sayang yuk, gak kaya ngono. Lah aku piye? Aku kudu piye? Lho mek perkara mangan, perkara duit turutono gak apa-apa, perkara HP kendaraan, tapi mek perkara wong wedok cak ocakan reng Madura. Daging lok meleto lang rok kolak. Isin todus. Lho aku gak tahu tuku wedhus kok. Todus ku dosa blok goblok. Aku lho gak tahu tuku wedhus. Todus ku pon canreng Madura dosa. Aja mbok turuti wong lanang ento bojo manet goblok peno. Lah aku sayang ambek bojoku. Maki sayang kon tak kei resep supaya bojo peno nurut Resepe apa? Resepe apa? didowani. Sik, aku iku lho didongani apa? Wong ora kenduren ra apa kok ndongani iki lho. Kon iku goblok tiruan aku, bojoku gak wani ambek aku, ya hormat ambek aku, sungkem nang sikilku. Sik, balenono.
aku kongon tiru karo sampean. Ya iya. Ya jelas gak iso to. Lah wong awakmu banci aku wedok. Oh, goblok meno iku. Kon iku njaluk pendapat tapi dikai pendapat kurang ajar peno. Ya jelas ra iso. Lah wong dek ngono kok. Maksude sapa dikaplok rasa ya aku wis kalah. maksude wong wedok iku emansipasi ojo sampai kalah mbek wong lanang selagi peno bener. Loh, aku iki ngalah. Sayang, cinta. Engko nek gak tak turuti aku dipegat piye? Aduh yuk. Peno iku jek ayune wong jek seksine wong dipegat saiki mek aku dadi peno. Saiki dipegat isu entuk bojo. Lho makane diganjar sampean gak iso kaya aku. Kon lha apa mbelani rasa? Lho dikandani aku cinta-cinta kok. Cinta apa tirun aku gak cinta-cintaan ambek wong lanang kaya opo? Ya mau aku kon niru wong sampean banci sabone kebon aku wedok asli kok kon. Ana banci sobo kebon. Lah karo aku kate nandur jagung. Elek apik kon iku kancaku. Aja kurang ajar tak kei. Sik. Iki apa iki? Aja ate jemok semute rambutan. Lho gak ngono lho. Lah nek padha-padha kene kan yo anteng lah iku gak Seje kon enek gerak. Maksud ngene. peno wong wedok Surabaya gak bergerak. Aku wong wedok Medero selalu bergerak. Oh, ana magnete yo. Ana magnete. Peno tak kei somusi. Apa? Somusi. Semusi ku panganan apa? Maksudnya tak kei ngomong, tak kei pendapat iku lho. Jarine istilah bahasa Inggrisnya somusi. Semusi. Apa semusi ini? Kon mek kepengin bojomu nurut, kon kudu ndelek wong tuwek. Lah, wong carat ki lho wingi. Yukem, Yukem. Mbakem. Iku lho goreng telung dinane ditututi maneh. Iku umure 100 tahun. Mati lho. Dudu tuwek perkara umur wong pinter, Dik. Wong pinter. Heeh. Nduk gone Pasuruan iku Pak dosen. Aku lho gak tau kuliah wong aku mangan sekolahane ra tau kok. Kon iku ayu tapi keplek. Wong pinter ku tegese wong spiritual. Aku gak tau gawe spiral. Gak tau. Aku yo gak tau gawe pil KB. Gak kira meteng aku. Gedean wekku timbang bojoku. Aku gak tau gawe spiral. Spiritual iku istilah kerene jare wong Jawa dukun. Iki dibaleni maneh. Aku iki lho gak meteng mi. Napa kon golek dukun? Iku dukun bayi goblok. Iki dukun pinter. Hah? Dukun kondang. Kondang. Disantet bojomu supaya nurut. Dosa mi nyantet-nyantet iku. Dosa aja. Iki ketemu wong gendeng ketemu pirang perkara. Kon timbang diajar bojomu karuan kon ngajar bojomu kaya aku. Santetan supaya nurut. Lah bojoku mati sapa ngeloni aku? Lah bojoku mati sapa ngeloni aku? Kon kok bingung gak kurang wong carat kene sing sugih gelem ngeloni kon. Aku ae mlebu carat aku dinyang. Dinyang piro? 20.000. Wong 20. Terus peke terus. Entuk 200 aku mulih nang Surabaya nyonyor. Lah kok iso nyonyor iku sing digarap sing di Sing karep matamu ngono. Wis, kon tak sarano nang dukunku sing paling terkenal. Romo Kiai Sutaji Makrub. Tuh, apa meneh? Iku dukunku. Mandi ya. Aku nyuwukno bojoku wanto sampai nurut bertekuk lutut. Sik, jajal. Lho tak telepon no. Ya, teleponan. Nuruti proyek iki lho, Mbak. Wah, jembek aku. Aduh, mek aku sing didoni. Ya apa rasane? Wah niku ngenteni tak telepon baru teko apa kondisi. Ayo. Kacau.
ternyata satu hati ambek aku, Pak. Aku duwe kanca sing penderitaane padha karo biyen aku. Aku biyen ku selalu torok nduk wong lanang, nurut nduk wong lanang. Aku sajeke kenal sampean, bojoku saiki nurut ambek aku. Iki ana kancaku gendeng. Sapa? Dikepuki bojone jenenge Inge iki lho. Sapa? Kancaku. Lho iki. Obak. Ngomong ayo, ya iki dukunku. Iki ta. Iya. Wong potongane ngene ada di dukun. Engko dukun dhewe. Aja sembrono lho yuk. Iki wong tuwa, wong pinter. Pinter wong iki tau kuliah tegak. Aku tahu kuliah kok. Iki dosen ta. Dukunku iki wong tuwa. Aku. Kancaku iki kate sambatan kok malah sampean ho. Aku ki kena batuk. Emak klebok. Wis cekak aos, cekak atur. Iki biyen peristiwae kaya aku diremeno wong lanang. Iki njaluk disuwuk supaya wong lanang kenurut. Rupamu wis kaya gemboke neraka. Aduh, kena temenan kok. Sik, endi kancamu? Iki, Mbak. Iki apa? Tolong, Mbah. Ya, kena apa ta, Nduk? Cerita tentang Mbah. Bakal tahu suku. Aja terusupan. Kacau. Ngeten lho, Mbah. Bojoku iku jahat. Heeh. KDRT. Iya. Gak ono sayangnya mbak aku lho, Mbah. Dadi awakmu terlalu mendino Disia-siakan. disia-siakan digepuki. Nggih. Apa digepuki? Nggih. Syukur. Loh. Nah. Nih. Aku lho sama tolong, Mbah. Lah tolong awakmu. Lah kok nyukur-nyukur aku lho. Kok aku jar tolong. Sama nih iso enggak? Iso enggak? Sama mau. Nak gepuki. Aja ngono yuk. Iki dukunku kok mbok gepuki iki. Lah kok syukur-syukur nae. Mek gak dipeksa gak gelem, sungkem mau ngarepe, disungkem baru gelem, sungkem mau ngarepe. Ah beneran tak uyui cocote ya. Wah, kok keduyuwi ya? Gak, bujuki, sungkem mau. Aku sungkem. Bas dukun. Sing kena yuk, wah. Sing sungkem mau. Kon ku njaluk sowokan ta enggak? Kok sik aku repot. Hah? Apa? Aku sama sopo? Suka. Suka. Iya. Suka. Oleh sakno. Jahat. Aku sama Jahat. sopo? Cowok ngene. Supaya Nek awakmu iki digepuki karo bojomu, tak kei jimat. Jimat. Iya. Iku dhewe tak kei jimat loro. padha. Ah, loro tok tengah sing dawa. Iku bekakasku. Loh, jimat. Waduh yuk. Hei, Ya tolong. hei. Waduh, sungkemen. Iki ngono jimat. Hah? Iki ngono intil-intile ula naga. Ya sing ngero sing gak ero ngene iki uga kulek bias. Nah, Iku wis tak buak. nah, Wis tak buak. tak jejek panceng kon. Jimat iku yuk. Iku jimat. Iki jimat. Ha, barang siji kudu dirumat. Terus Mek jidor. Hah? Lah nek iki ngene nek petuk bojomu, kon ki nduk ngarep. ya, Ah, nduk ngarep tak kae dawane. dongane. Iki praktekno. Bismillahirrahmanirrahim. Bang bang tup. Oyot kolang kaling. Siapa yang
dianggap maling. Lagi dongane ngene. Iku ngurne kaya ngremo are. Turut ana iki dukun tiban. Awakmu biyen ngono. Aku duduk ngremo, malah tandak bedes. Iku lu wong ngremo yuk turut ana. Iki biyen tak kepen dibedes kok. Ya. Cekel, cekel. Dawane piye? Dongane piye, Mbak? Bang bang tut. Angkat kolang kaling. Nah. Siapa yang ngentut dianggap maling. Ya. Bisa. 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 Bisa aku. Bisa. Coba yuk. Coba yuk. Alat semakin kaget. Coba yuk. Jajal mana? Yuk. Bang bang tut akar kolang kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Ya apa yuk rasane? Wis, cepakno duwike gawe dukun iki pasti mandi. Duwike? Loh, tak transfer ae. Mbak ditransfer, Mbak. Hah? Ditransfer. Tumun nenek dukun diseneper iki. Transfer. Sampai di ATM tak transfer, di ATM tak ga. Nek timan duwe aku timan. ATM. Oh ATM. Duwe tak ga. ATM ku apa? ATM. Ngene, Kak, jelasno nang Mbah. Engko tak transfer ndukon kek nombor duwike, Oh, ya. ngoten lah. Heeh. Ya. Ya, Cak. Bang, bang. Tut. Otot kolang kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Oh, kesuwen. Aku atuh suwen. Penarono, Mbah. Monggo, Pak. Wis yuk. Kawin, ketokane lekulek, tapi iki japa mantra. Lah iki lho tangan iki lho gak ya iki kok pitanus iki. Lah iki nek pakune ae. Temen. Pokoke bojoku Teko petuk langsung bang-bang tuten. Bang Bang Tut. Lho, bojomu yuk. Ora apa kon nampane pegejelanan iku. Apa? Loh, yo gak ngono, Mas. Gak ngono apane? Lah aku ki mau kan dijak omong-omongan Aku wis ngomong aja nrimo tamu nek gak ono aku, Bang-bang. Iki sawangane wedok. Iya, Lho, nek bengi ku ana dongkrake arek. ngono ta, Mas. Iya. Bang-bang tut. Hah? Bang-bang tut mau. Oh, iya lali. Congok. Lali apa? Pe bojomu dhewe lali ta kon? Ya gak lho Mas, Lah aku iya. bojone kan gak mungkin lali, Mas. Mumpung ngene iki aku perhatian ambek awakmu. Lho aku ya dipingin diperhatekno Mas sekali-sekali. Oh, Ngono gak lho, tak Mas. kei kapok konku. Ojo ta Mas, sampean kok gak tekno mami. Kon mek dikeki bojomu tak kei. Sapa? Sapa sing doyan raimu? Bang-bang tut. Bang-bang tut. Lah bojoku wis gak ngeplak aku napa di Bang Bang Tut. Cek nurut. Cek nurut. Lho wis nurut ini aku. Aduh, kon kok cek congok aku sing budrek dhewe nya. Kon lah apa gembulan bandar cap Oh jiji iya, ku. ya, cek nurut ya. Lah iki kate ngamuk iki bojomu. Nyambel nang mburi kon to lapo kon nggawa ulo kon nduk kono. Ini lho Mas iki mangga di apa dikokon Kakek ngomong kon iki yo ah. Sik nyampel sik apa? Langsung bang-bang tut. Oh iya, ngono ya. Bang Bang. Buntute apa? Ya buntute mami, buntut. Ojo keliru dongane lho. Nah, iya. Bang Bang Tut akar kolang kaling. Kolang kaling? Siapa yang ngentut dianggap maling. Reaksi ini akan bereaksi. Taji itu dukun kondang. Manut, tak ulek. Ngene. Ayo.
Wong wedok sakmene akeh sing paling ayu sapa? Wong wedok sakmene kae sing paling ayu sapa? Yang. Mas. Ayang. Ayang. Sing banci aku. Aduh. Lapo kok melok-melok lembeng iki? Prak Apa sayang? Apa Kurang sayang? mantep situ kas Bang Bangtut. Hah? Situ kurang mantep. Kurang mantep. Kurang mantep. Bam tut akar kayu. Akar kolang kaling. Siapa yang ngentut tak anggap maling. Bila kamu di sisiku, hati rasa syadu. Lagune gak usum. Sing usum lagune gak iku. Ya ngapa lo? Bebe apa? Kamu sungguh mempesona. Hop! Dudu iku sing Apa? lagune gak ngono. Apa? Ngene lho lagune. Gaspol ndanga, digaspol ndanga. Gaspol dangki, digaspol dangki. Gaspol kenceng, bekku kok pancen kenceng. Sayang. Mas, Hmm, sampean saiki dalem sayang. Hah? Tukono gelang. Dalem sayang. Apa sih sayang kok nyeluk-nyeluk aku terus sih sayang? Kenapa kamu selalu panggil aku loh sayang? Wes kok gentenan aku sing ngomong. Iya sayang. Aku mangkat tinggal apa mi? Gelang. Lah gak gablek duwe aja li gelang. Dolekno. Dolekno. Hah? Gelang adik. Iya. Kamu dolekno aku pegaten aku saiki. Nek dipegat aku gak ana sing ngeloni. Kon mek gak dikeloni bojomu gampang tak keloni dhewe. Loh. Apa sayang? Mas aku pengin gelang, pengin kalung, pengin benggel. Njaluk pirang gram dik? Ojo cacak sak gram 2 gram. Sak kilo tak tukokno. Temen yo Mas. Temen. Terus aku kepengin maneh siji Mas. Apa sayang? Mendem urip-uripan mami. Oh, Ya, gak Mas. saiki, gak enten saiki. Engko tak pendeme iki arek iki. Oh ini yo Mas ya. Iya, Dik. Kon iku kanca busuk. Lah apa aku njaluk dipendem bojomu iku? Lah kok jenenge jarene kepengin Iki masih mbok kaploki nurut seje ambek biyen. Cobaan. Hah? Aku belanjani aku suwe. Gak oleh jajan wong wedok iku. Nyoba dukun taji ku lho. Gak mau belanjani suwe aku. Lapos. Gak kok belanjane aku sih. Ah, pukulanmu seperti elusan di malam hari. sayang. Oh, bojoku sayang aku kok lalamu. Pukulanmu seperti elusan di malam hari, itu kurang banter. Pak Lurah tambah 3.000 Pak gitu kowe ndek plus. Pak Lurah mulai. Mas, Apa sih sayang? Iki masih mbok idoni mbok apa? Mes kena suwane taji nurut. napa? Aku kan ngidoni. Ideken sembarang kali terus nurut iki. Aku pegaten lak nangis. Aku pegaten coba ngomong. Aku pegaten. Gak ilang engko para-para mana pegatan. Nyoba blok goblok. Aku pegaten lak nangis lho. Gulu-gulu. Jare mami. Mami kon pegatan. Mami, Yo, bapak cek jongor arek iku. Aku pegaten kon ku ya congok kon. gak oleh ucapan itu suatu doa. Iki ngetes nge. Kon tak pancal gegar kon kok suwe-suwe. Pegaten aku. Apa sih, Dik? Pegatan. Pegatan. Pegaten. Yo. Langsung baper kayak. Aduh. Bisa cepetan. Apa sih, Dik? Mas, Heeh. sama saya enggak. Sayang powol. Lah saya ambungan aku sih. Hah? Gak. Gak wani. Bojone melok pola. Aku ngen ditelonyok polo kon. Polo wis siap-siap. Mas, ambungan mami. Hah? Ambungan mami. Temen ah Yo, sayang. ambungan. Demi cintaku kepadamu, Yo. basi rabies tak ewangi. Ayo. Hei. Tolong. Sik, Dik. Apa Mas? Arek iki plastikono sik, Dik. Aduh. Drobong laler arek iki, Dik. Aku sayang sampean. Sama nak sayang aku. Iya, Mas. heeh. Ojo sampai aku mbok pegat, Dik. Aku nek Aku sampe gak pegat. katanya megat, Nurut kan? Mas. Ojo. Sip kan? Sip mi. Sip.
Wis salah. Aku mau pinggang serambut sampai sampean. Pokoknya aku ben-bengi njaluk dikeloni. Wis gak trimo ben-bengi berjam sak detik, tiap detik tak sikel. So, Ping kaya mangkon muring-muring bojomu lho, So. Oh, gendeng ndelok bojo ayu ngene angel. wis gak usah toro-toro arek iki lho. Mas, ayo minggir rene yuk, Mas yo. Ayo. Kamu kita bercinta. Semoyo, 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 semoyo. Semoyo, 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 semoyo. Wiritan opo? Semoyo, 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 semoyo. Wiritan opo kon tadi? Wiritan opo kon? Aku dungone lo lali. Wiritan opo kon? Sik ta sayang, menengo. Tak tak wocokno mantrae kon kok murat-marit. Mantra opo kon? Lho, mbok. Endi mbok iki? Apa mang monrene mang? Tung keripik ahai. Tulang bawang. Bojoku ngelirik, langsung matang-matang. Ala kadur, cilik. Donga apa? Iki lho Mami Okta, gak kebal donga, gak kebal dropo. Sik, no. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Dewa bumi, dewa langit, dewa petir, semua lindungi aku dalam mengatasi siluman dragon. Tung keripik ahai, tulang bawang. Bojoku ngelirik, langsung matang-matang. Lanangit jagat. Loh, Ma. Damar apa lelen, Buyar apa kawin? ati kadung ambyar. Kayak demok. Kowe oleh yang lain. Mumpung ana ndemok apa kawin. Damar apa kunci? Buyar apa baleni, Ati wis kadung ambyar. lah kok bojoku banci. Loh Mas, ojo tiba-tiba kira. Aku sayang Mas. Apa kamu Aku bilang? sayang Mas. Apa? Sayang. Sayang? Mas. Mas. Tak semudah yang kau bayangkan. Ampun Mas. Dulu kau pernah merendahkanku. Tok. Hei, aku nyele jimate. Kok sih tak sok?